Jadi, kadung tresno ya, siap. Ya harus no, ayo kita samperin. Kayaknya bos juragan deh Pak Iya, No. ayo sini saya. Nah, pokoknya saya nganggo tas selempang-selempang koyo ngono kuwi wis. Tak anggap juragan ngono wis. Sugeng sonten selamat Sugeng sore sonten, Bapak. Lagune napa Bapak, monggo nggih. Mas-masku Pak, lagune napa Bu. niki? Lah niki rombongan kita Pak No. Nggih. Nggih, niki rombongan saking pundi nyuwun sewu? Monggo. Oh, mriki mawon Dek Rizka. Oh, caket mriki. Nggih, caket mawon. Sane lagu mboten Pak? Mangke. Pak, Oh nggih. Dek. Lho tenan to. Dek. Aku ki lek Aku kok sedih aku. Pokoke ditenono sing nganggo tas lempang. Heeh. Nah, juragan. Lah iki tas rempang di Pak Didi. Nah, iki member, iki Mengke member. Bapak jeneng asmane Bapak nyuwun sewu. Bapak sinten menika asmanipun, Pak? Pak Oh, Slamet. Pak Slamet, Mat. Mat, Pak Eh. Demun nang kene lho, Mat. Siapa ya? Lah iki kan Pak. Nggih. Nggih. Nek niki Pak Slamet kan duitnya banyak. Ya, lah nek kae? Orang kaya lek kae. Emang dia siapa? Udah kita sama-sama Dek. kerja. Yo Pak Sampak RT. Pak RT nyuwun sewu nggih Pak RT. Ngapunten nggih. Nika maksudnya Slamet sing nika lho, Pak. Udah Nggih. kita sama-sama ngamen. Pak Slamet mugi rezekine tambah berkah barokah. Nggih, amin. Ora lokak ning tambah kebak. Amin. Kengko nyuwun sriune. MC lek pun diparingi nggih ngoten niki, Pak. Dek, Terus kita- lemesenge Dek, Dek, ki jatahku lho. Iya peken kono. Bapak ki yo ngerti sing susah endi sing ngono. Kan auraku ya, Dek ya. Iya. Auraku aura kegelapan ya, Dek. Iya gelap Iya. sekali. Pak, matur nuwun Pak Slamet. Mangkene ajeng nambahi malih mboten napa-napa lho, Pak. Nyanyinya ngarep kene bae, Dik. Dadi iki pamirsa saking mriko nggih Ah, kesane saya tak mirsani. aji, sing sayang maju, sing Saking sayang. mriko kesane mirsani. Iya. Nggih, ben adil ya. Bapak kan sampun lah Ibu dereng. Dek, anu Dek Slamet. Iki anu dulure Dek Kencang Ibu Tunggul. Ya. Bacaane saro asri Jelas nanda. Iya. Saja sedih. Pak No mau ngersake jeng miring. Iya.
juragan ke iki Ndi? sing lagi iki sing arep aku iki. Iki gina mau golek bojone Tasih kok. selempang. Mas, nyandi Mas. Jaluk lagu apa gak? Jaluk lagu sik no. Aja melu. Nang endi? Lagune apa? Oh, enggak. Oh, senengku lagune apa ya? Sri Huning. Sri Huning nih ya, jalukane Pak Slamet ya. Gak apa-apa. Terus liyane apa? Nganu. Apa-apa kira-kira Pak No? Sing ngono. Panggodane katresnan. Iya, panggodane katresnan. Wis ndang ngene bayar sik. Oh iya to kowe iki. Nek ora kene ngantek tritik lek ngomong lho. Bacaane sarwa edi. Tenku tansah Sri Huning Pak Slamet. Monggo joget Bapak. Joget boten Pak Slamet. Om teman sokanya Indonesia. Monggo Pano. Oh, berarti geser mundur meneh. Monggo Pak Slamet. Monggo bapakku. Sri Huning mustika tuban lapo tresno anu sedaya pati marang Raden Wiratmaya akar ibu wae akar ibu Bagus Prasetyo Anandang Ganti Deriska Agung sama ibu Mas Pai, Pak Slamet mboten HE melih. Pak Slamet, HE mboten. Oh. HE mboten kok. Dek, piye arep HE? Tase ditindai iki kok. Tenang. Aku le takon rada galak. HE mboten. Dedek ikut akong yuk. Ikut akong yuk. Bedane ndek tas maksudnya. Menika putunipun Pak Slamet. Nggih. Nggih. Hai cantik. Ayu kayak Bu E ya. Iya, lah nek kae putune sapa? Ki lho, Dik. Kayak putune Pak Mus. Yuk. Katresnane wiratmaya. Ati nampite. Keluarga besar Mampa.
Rizka. Dalam. Ingkang kagungan panggodane katresnan pun rawuh. Bablas panggodane katresnan masih. Syukur. Katresnan ning mirat Ayo, joget malih, Mas kaya dinambite ning lara srihuning. Senadyan wekasanira Kene Mas. dura lawe Adipati Tuban panggodane katresnan. Monggo Bapak. Pak Slamet Pak RT. Asyar. Biyen aku ra wis kontrol Layan kebae panggoda bebasan wajib panglo Batang dedetan apa bertan rinoso Pakno wong ayu mbok aja bingung Entum lawong sateman anjlentrum kaya wong kelangan bentuk wekasan ning urung kae Bapak sinten asmanipun? Mas Bagus. Niki Pak. Elsi ngatek. Mas Bagus juga. Le, Pak, kayak sing ujung sik keri siji ke, Pak. Mas apa jenenge ke, Pak? Mas Bagus, ngatek Mas Bagus. Monggo jumeneng Mas Bagus. Nah, Oh, jumeneng. ini Mas Nah, Bagus yo jenenge. ini ki Pak Bos. Nah, dadak isin-isin to Mas Ya, Bagus. ayo ngatek kabeh para Elsi, Rana Selinggo. Ya. Tak suwon marang sliramu Ayo, Mas Bagus. mbok jelali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrenggani jiwaku tiris Kang Mas Bagus. Mas Bagus, monggo. Mas Bagus. Iki bos besar Ayo, Dek. Mas Bagus. Biyen aku ra wis kandha jroning kebrayan kebae ngepanggoda bebasan wanci panglo batang dedetan mbok bertan dinoso Apa maksudnya?
Katanya mau jalan-jalan ke Bali. Lagune apa to Mas Marioto? Ninggal katresnan. Langsung rasa kanggo suwen. Tak suwon marang sliramu. Ninggal katresnan. Monggo Mbak Jendin. Ninggal katresnan. Mas Marioto. Mbak Maria, Mbah Rejo Wijaya. Nangis sajroning atiku. Nangis kok Mas Marioto ninggal aku. Monggo Pak De. Apa sliramu ora krasa? Aku putus sambat karo sapa? Monggo Pak De. Demi Unger. Ya Allah Dek bagus, iki balung sepuh lho Dek, nganti ngap-ngapan lho, pake lho. Ya Dek, Allah. Dek bagus. Si Monggo. Aja. Ojo lali pawelingku. Kemono imas janji-janji. Setya satumu nganteni nganti saelingmu. Serempet. Mas Marioto tarik meneh.
apa-apa. Yang penting nanti terus. Yalah, ya. Iya. Aja lali pawelengku. Oh, kemana amas Matur sembah nuwun. Ya Allah, Pak. Nuwun nggih. Bos Ratno. Yo, jelas tanda. Ayo Dek Nur. Bos Jibril, monggo. Monggo Pak RT. Cek. Demi ungker. Dekin Wes lang tahun lawase. ana kene aku ngantu-antu nggonku nunggu Nganti putih. kabeh rambutku Tenul wae sapa. wong ayu enggal beli nganggo mantan kangen ati wala anak sayang jan mung sedelo Bos. Pripun lagune napa bos e? Mungkin apa lagune? Pak RT nggih, siap. Nganti kegawa ngimpi gawang-gawang Dewi sing nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi Windra ana Dek Mino masuk di sijian monggo Pak RT Pak Slamet lagi ya apa ngedike ya Bapak Sadiman monggo wis 5 taun lawase ana kene ono kene ngenteni antu-antu gonku nunggu mangke putih kabeh rambutku Om Tumang
mumpung jumeneng bablaske napa Pak Slamet bablaske napa hae lah nggih hae no niki Ngrentengi Wanodya. oh ngrentengi Wanodya ngrentengi WDN nganti kagawa ing ngimpi gawang-gawang dek wiwin sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki dek wiwin ra ono masa dek
Sembah nuwun Pak RT, Pak Slamet, tinata wita sampun dikaturke berkah barokah Mbak Maria. Mangga Wadik. Calonnya tari. Ayo bosku. Asai. Goyang Dek Fitri. Bangga Pak No. Ayo Dek, ngadeg Dek. Ayo ya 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 ya. Akangnya Dek Tari, akangnya Dek Fitri. Plerai, plerai. Akangnya Dek Fitri. Ayo Pak Jangkung, Tawang Mangu Indah Pak Jangkung. So so so. Tawang Mangu kutane Gunung Lawu tegekan paring wisata. Ilang minggu
ceria kang tansah lumaku jawil jinawil karo mesem guyu kempeng kempeng tawang mangu indah jelas saja lagi karo mesem guyu kempeng kempeng tawang mangu indah je Pak Cangkum semuanya matur sembah nuwun kita lanjut. Nah itu randa kempling ya Pak. randa kempling kayak Fitri kuwi kok Pak anu sing ngendang mesakne kayak Pak ya iki randa ya Allah sik kok sik Des Iya. Masane sing ngendang iki lho ya Allah pucet iki lho. Astagfirullahaladzim, Dik. Nginong. Anu kira-kira mangsamu sing ngendi neh? Tahap OTW. Dedek, kakak takon, kira-kira mangsamu sing ngendi neh? Anu Dedek trisam ya, Dek. Gas. Ayo Mas, ya Allah sing kendang tenan pucet tenan sumpah. Aku tak ganti kendang, Dek. Randa kempling. Nggih. Iki nganu randa oblek. Ya wis lah kamu rek. Gas Ratno.
Pak dari Bumeng. Ayo. Putih Cahayu pada tinggal putih Tadi ngaren tidak wae ora lupa kasih Kelan opo ora wedi Timbang nganggur kula kelenatane Topen wong lekan kole momongan Iku konco apa mbayu pada pindahan Ampun tau mas, sampeyan ampun bojone wong. Kula anyaran ditinggal bojo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing Awan londo kanggo ku rapate banting Semarang mas, kebetulan anting-anting. Josu malang, ya bener rada ditahan banting. Ya. Enggih. Ini Dina monggo. oh, warga baru. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Pahing. Prawan rondo kanggo kurapate penting. Ning Semarang mas, tuku gelang anting-anting. Aja sumelang. Ayo ngadeg yo Detari yo, Detari, Detari. Yo. Aduh, jelas tidak? Nanti ada statue. Oke, siap. Anda pundi Mbak Ayu. pada tinggal putih Tadi ngaren tidak wae ora Kelan opo ora wedi Timbang nganggur kula kelenatane Belanjane kata rodo kabutan. Ya mindul. Pakno. Kowe eto bel wong legan Gole momongan Konco kanggo ku
Oke, no. ini Oh, itu iya. timnya bundaku Buati. Ayo artis saking ala ngaku sih kah? Ngaku sih kah? Ngaku sih kah? Yo koncone kisih gembira ngalera-lera payune segara
Dari sekian banyak karyawan-karyawati dari Arjuna Border, paling ini lama nyawernya. Hei, kenapa kamu paling lama nyawernya? Saya